Iki mau sebagai sebut kok sponsor kang Gokul. Begol. Ratok ya piye kalian? Iya. Anu ae ya ditokne. Itu kok teriaknya orang. Tian janjine mas janjine kami aja bisa aja mepet Gokul. mepet lu ngatus ora Ya Allah. atus ora padha ae jeneng atus karo Panas. diudan Hujan Kol, hujan. Apa